Wes. Siap. Lapa mana itu? Kowe ku lapo? Sing. Wong jujur isa-isa kok takokno. Nek ora kacangan mantel lho. Bayaran. Bayaran lah. Kan mantelo dadi gendil. Ya sikil. Sopo kagak mantelo? Yo wong sing gendil ganti ku arep kebodol. Sing botak. Rambute botak bodol kagak mantelo. Sapi apa duwe? Sapi. Iya. Sapi kok telo. Ora tapi kok. Tol tunggale. Satu basa mesti kok pati ya, pati kok telo. Iya. Pati lah kok telo, kondil lah kok pati. Jenenge desa Pati Bumi niratane. Joko telo berarti. Telo ah. Telo tanggane gunung. Sepelek nang gunung wae. Iya. Eh bojo gunung. Iya. Gunung tanggane telo, ora ana telo apa manuk kok kowe. Mangan garak ah. Bakso sing juga yo Pati, tapi telo. Mangan garak. Tanggane nang gunung. Ana